Triana. Bintang kecil. Nah, piano gede ya bintangnya gede. Triana, samnika nggih wonten atensi utawi panyuwunan. Apa? Saking Kang Mas keluarga ageng Bapak Suparyo. Nggih. Lagunipun kangge sangu kondur. Nggih. Nah, nggih. Lagunipun wonten lewung. Nggih. Spesial khususon. Oke. Deneng kosong nang kene, Nder. Lho nang kene ki nang kene. Oh, jebulane kok nang kene, Nder. Pantesan ora pas-pas. Hae. Nah, cos. Apa kayak gue, Tri? Iya. Oh iya. Aku diwarai Rika. Nyong kira-kira bisa ngimbangi apa ora, Nder? Bisa. Oh iya, pasti sakuatkan. Semeni. Non, tapi ya gelem gedeni. Oh, kenapa? Nak wis wayahe. Oh. Nak sik kita ora. Adem. Ayo mangkat. Sabtu ben ditoratu. Apa kesliramu? Sisihanku. Mugi Gusti lani tresno kobar kalkino komedi. Luar musik. Jogja Solo. Hey.
dulu ngepas dulu. Apa sih? Hah? Kelapet mergane ngomong. Anu apa sih? Kelapet. Kia sih marai. Artinya, likijan artinya apa likijan? Orang ngerti. Bujang sih ya. Ayo orang ngerti lah kelapet. Oh kelapet nanti. Oh pating cemong. Oh kudune delap. Karo apa? Sabtu pati tora